Halo dulur-dulurku kabeh, salam seger waras kuat selamat rahayu wilujeng nir ing sambikala. Dina iki aku sowan nang Abah Somad. Abah Somad iki pinangka sesepuh sing pantes Sinur Sidarsono ngowahi pitedah pitutur lan piwulang iso nuturi. Siji lek aku ndek kanca rek wis suwek tuwek iku jakoni. Apa jakoni? Iso ngajaro gak iso nglakoni. Siji. Bah, dina iki kula niku badhe tanglet panjenengan. Iya. Kula niku kadang wis aku ayo nglakoni sing apik, cek nemu swarga, aja nglakoni elek, cek ketemu neraka. Swarga neraka niku sama citaken, Bang. Cek sadar kula cek ngerti. Lah awakmu ndek kene iki nemu swarga apa ora? Lho, senenge swarga bojo ayu duwe akeh. Tentrem, ayem, atine lerem iku jenenge swarga. Nggih. Lek swarga aja diomongno saiki. Nggih, So, nggih. nek ndek donya iku perilaku swarga neraka ku ya ana ndek donya iki. Lah besok lek wis teko ana jaman perjanjian, ana jaman langgeng kate mlebu nang jaman langgeng, itu iku intine pembuktian. Pembuktian sing digawa teko asma. Asma iku jeneng. Ngono lho. Saumpamane perilakumu iki apik ndek donya, oh Darmo biyen anune ngene iku tetep urip krana ana alam urip. Lah nek kelakuanmu iku elek, tukang main, tukang berandal, tukang nyolong bojone, ceritamu mbok sampai besok mati ya ngono. Ngetoki dedepi bojone wong kayu tak didekane yo. Lah mamula pompong sing urip sing ndek donya iki, pompong iki alame alam fitrah, alam resik-resik. Aja rumangsa awake dhewe suci, aja rumangsa awake kotor. Wis sing penting awake dhewe wis nglakoni, percaya yakin karo anane uripe, insyaallah iku menungso kang bakal tata tumata. Lah lakune sapa wong kang temen bakal temu, lereh-lereh bakal oleh iku. Lek wong sing sabar nalare jembar, mamura kudu nglakoni sadar supaya iso nemoni kemakmuran supaya nemoni urip. Besok anak putumu ya tetep pancene turun-turune dharma. Pancene turun-turune iku ya bener ana nerusno prilakune bapakne cara tiba cerita iku cerita apik, ora cerita sing elek. Nek kelakuanmu elek, wong jane turunane dharma biyen bapakne kelakuane ya ngono kan kerene ngene ya bener ana sing nurun lho. Dadi nak malih elek ceritane. Tapi nek perilakune apik, ya mamula kaya wali-wali barangku apa kabeh waliku kebeneran belum tentu wong awake dhewe ya ora ruweh critane tok ngono lho. Lah sing diceritakno ya sing dilakoni awake dhewe bendina iki lah. Jenenge pitrah ya bendina iki sing dilakoni iki. Lah kadang awake dhewe gak duwe wong wedok kadang gak duwe lombok atine wis gap iku sik durung swarga. Lek wis lah nek wae ana rezeki kok wis iso tuku lombok, iso mangan lombok, iku diarani wong sadar menyadari. Insyaallah mesti yo iso nili rasane lombok kok. Lah ngono lho. Ya iku lah. Mamula urip iku ati-ati. Nomor 1 kudu titi, nomor 2 kudu ati-ati, nomor 3 kudu niteni. Apa sabdane para empu para pujangga ya ora kabeh bener. Sabdane empuk para empu para pujangga ya ora kabeh salah. Mung sing apik ayo digawe, ayo diterapno, sing elek ayo disisihno, wong digembol ora mrongkol, diguang ora kemrosak, sing penting atine sing gelek ngeningno. Lah ilingo manembao sing temen. Nek sembayangan yo sembayang iku sembayang olahraga, sembayang jasad, sembayang terapi apik. Wong kanggo kesehatan, kanggo keimanan, kanggo pergaulan, ya ikulah iso ngrasakno rahmatan lil alamin jasad. Ngono lho. Mamula kabeh ku wong ngomong ku aja syukur waton ngomong nanging kudu mawa waton oleh ngomong supaya ora dadi sasar susur, ora gampang nyasarno anak putu sing sak temene. Supaya anak putu senajan mek sak tugi nek jare wong sepuh biyen sing penting ku cara panganan iku mateng, enak dirasakno penak. Nang weteng ora mbesesek. Lah ora mbesesek. Lah kuncine kudu tentrem, ayem, ayo bebrayane iki
bareng-bareng. Nek perkara swarga neraka aja dicatur kaya ero kaya ngalano sing duweni urip. Wong sing pernah mati ora gelem cinta swarga neraka. Iku mamula sing penting awake dhewe iki nek wis jerone rumah tangga nomor 1 ku tentrem. Mek lakune ya iku nomor 1 lek kate nandi-nandi kudu pamitan mbek wong wedok. Nomor 2 mbek anak. Luwe-luwe lek wong tuwek sik ana pamitana karo wong tuwek kudu belajar temen karo omonge dhewe. Lah nek wis mbek omonge dhewe ora temen, wis ora jujur mbek wong liya maneh kate jujur. Kuncine ku jujur karo yakin. Rek. Jadi rungokno kupingmu. Nandi bagi yang punya bojo kudu pamitan ambek wong wedok. Ngono. Iya, wong wedok iku kudu dipamiti, Rek. Cek ora dadi jarkoni, iso ngajarno gak iso nglakoni. Maru pamitan nang wong tuwa. Dadi swarga neraka iku ora katik ngenteni awake dhewe wis dilarang donya. Saiki urip enak, temen jujur lah, sabar tok ora sadar semaput ya Mbak yo. Iya ta. Ya sabar gak mangan semaput. Sing penting sadar wae luwe mangan. Wae ngantuk turu. Wong kabeh wis dicetakno kabeh. Iku tapi kudu mawa ukur. Iya ana takerane Mbak yo. Ana takerane urip iki krana ukur mamula wong nek pergaul mbek aku ku ora oleh adik pas iki kudu manut penemuku aja kudu perbedaan pendapat. Dari perbedaan pendapat itu iku sing iso ngetengno iman. Iman iku yakin, mamula diarani ana keyakinan. Lah satu contoh padha mbek ono, aku yakin jempolan ono, lah nyatane ono kan berarti diyakini kan berarti ono. Isre nyoto. Dadi urip iki uripa kasunyatan, nyoto nyatane apa anane. Iki lur, wis alhamdulillah dina iki guyon maton jagong. Ngopi, ngolah pikiran, ngobrol cari solusi bersama Mbah Somad. Nah, Mbah Somad iki ya kaji Mekah, kaji Madinah, kaji Jeddah, ya kaji Jawa. Nah, jano dhek lunga kaji ping pira lek gak ngerti Jawane, ya malih anu. Lah satu contoh ya padha mek saiki cara anu iku cara syariate ku wong kepahamane dhewe-dhewe. Nek wong sing wis paham kaya aku ya padha mbek aku nek rono ya mek ngelencet. Nggih. Ngelencet. Ya padha mbek aurat kok di satu contoh padha ngene lho. Kaya aku ora tau nang Alas Purwo paribasane. Mlebu nang Alas Purwo. Wo ceritane ku ngene. Wong sing mlebu nang Alas Purwo ceritane ya ora padha. Ya, masih ndek Mekah iku budal sak bareng iku lho sak kolter sak magdap ceritane digawa nang keluarga ora padha. Yang penting awake dhewe nglakoni kabeh ibadah kaji. Wis seru nyatane. Mlaku nang rono wis seru nyatane, wis seru wujude jari sampean iki lho jempolan ana jempolane. Lah nyoto. Berarti syahadat iki ngomong ana syahadat Nur Ilahi, syahadat Rasul wis seru iki rasulku. Iki Ka'bahku, iki kitabku Mbak. Nggih. Mamula diarani nek jari Jawa iku ana sadat asatu nafsi badan alus kang sejati iku sadate wong nikah lek. Nikahe awake dhewe ora nikahe menungso antarane syariat antara syariat iku nikahe korin antara urip antara korin antara jasad antara sing di Oke. awake dhewe rino. Dulur-dulurku aku luwih penasaran lagi dengan tadi syahadat tadi. Kepingin tahu episode selanjutnya.